Ya masalah kejahatan lho. Wah, kriminalitas. Oh. Kuwi merebah ya lho. Merebah ya istilahnya tambah akeh. Oh. Wah, jamane saya angel lho. Mungkin iya. pikirane do sempit lho. Lah iki sing paling ngeri iki saiki wis terang-terangan ya to. Wong nyolong wis terang-terangan mlebu omah sisan ya to. Terutama motor saiki ya to. Nggone dhewe wingi loro ilang lho kok. Lah apa ora tau nek rondo to? Ya enek. Ning piye meneh wong pinter malinge karo sing rondo. Ya, oh sih ya dhek pinter manfaatke Kowe peluang. rondo ora nganggo anu kuwi apa kuwi nganggo ngantuk ora tau. Ya, rondo ya nganggo ngantuk. Lah, di kopi ana ya. Pas lengah kuwi palinge sen ya to. Wong wingi nggone tangga kuwi montor wis dikunci ya bane